Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing biru. Biru apa hijau? Iki lho. Hijau. Ya. Ya, masih bersama iki neng toko buku Arafah. Iki Quran, tukune Quran. Quran. Kasine iki nonton. Masyaallah. Iki Quran kabeh, golek Quran bermacam-macam neng Arafah. Ki ngruki ya lewat sini. Yo saiki bayar. Ki ada labnya juga. Ki toko buku apa wae komplit iki. Yes. Ki banyak banget buku neng kene, monggo pinarak neng Arafah.